Oh, jadi sebenarnya mau minta tolong, Miss. Minta tolong apa, Nak? Entah, saya kan TKW dari Malaysia, Miss. Saya kan kemarin tuh sakit, ternyata dapat empedu gitu loh, Miss. Nah, ternyata ya dokter kan udah nyaranin suruh pulang gitu ya, Miss. Nah, terus terlepas itu kan Apa nih, Jan? Kabeh kuwi rada gendeng. HP ku rada gendeng ya. Gendengan nyaran ya HP ku ya. Kawe Malaysia batu empedu ngopo iki? Golek liya wis. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Miss, ini kula anu bahasa Jawa. Kula nyuwun tolong, Miss. Apa, Bu? Anu anak kula teng Singapura niku lho, Kenapa Miss. anaknya Singapura, Bu? Iya, itu nggak mau WA kula ngoten lho. Lah kenapa nggak mau WA Ibu? Ibu minta uang aja mungkin, mumet anaknya. Enggak sama sekali, Bu. Miss, enggak. Lah kenapa? Ya pasti ada alasan dong kenapa anaknya nggak mau nyari ibu. Tukaran. Kenapa? Anu kan saya ini kan jualan toh, Miss. Ah, terus? Saya ini kenal orang Pagak. Terus? Pagak Ngadiluwe, Miss. Terus? Terus dia itu kan minta tolong pada saya. Sebetulnya saya ini sudah nggak mau dimintai tolong itu, Miss. Dimintai tolong nggak mau saya. Terus saya ini dikasih itu loh, Miss. Sayur itu kok akhirnya saya ini kok muanut ngesakne gitu, Miss. Terus saya disuruh carikan pinjaman ke bank detail itu loh, Miss. Akhirnya dia itu kan nggak anu, nggak tanggung jawab. Akhirnya kan saya yang nyetori gitu loh, Miss. Terus anak saya itu denger gitu. Sebetulnya saya belum pernah dikirimi, Miss. Cuma dikirimi satu kali tok. Berapa lama Gitu di loh, Singapura, Miss. Bu? Sudah 1 tahun, tapi potong gajinya itu yang majikan lama itu 6 bulan. Terus itu pindah lagi majikan baru itu katanya itu 1 bulan. Sama nomor berapa, Ibu? Saya umur sudah tua, Miss, 56. Terus yang ngasih sayur sama ini cowok atau cewek? Ya, orang yang nyuruh minjamkan uang itu Cowok cewek, atau cewek? Hah? cewek itu teman-teman gitu loh, Miss. Teman di mana? Teman dari Facebook, akhirnya dia sudah baik sama saya. Ya, pikirku ya wis bener-bener anu sae ngoten to, Miss. Ibu tahu dari mana kalau orang dari Facebook itu saya? Ya itu kan saya sudah apa itu ke rumahnya sana gitu loh, Miss, sudah pernah ke sana. Lah kalau memang ibu pernah ke Itu rumahnya sana, nyatanya dia bayar utang nggak, Bu? Enggak mau ya, Miss. Terusan saya setiap saya ke sana itu orangnya itu enggak mau nemoni saya, Miss. Dia itu ngilang-ngilang terus, Miss. Berarti kan anaknya sampean nggak salah. Soalnya sampean nanti utang bank detail terus anakmu kayak pelampiasan. Nggak salah ibu jenengan, anak jenengan. Anu, Miss, sebetulnya untuk senyaur itu bukan dari anak saya itu. Ya, pikir saya gini loh, Miss. Sekarang itu kan sudah anu tebangnya detail itu sudah lunas gitu toh. Ya, pikir saya ini gini loh, Miss, mbok yo mae saya didik tinggi mangan ki dikirimi ngoten loh, Miss. Ngerti? Tapi ibu kalau sukanya kayak gitu, anak jadi males. Kalau ibu dimakan sendiri nggak apa-apa, tapi ibu lebih percaya sama temen yang ada di Facebook. Lah ya gitu kan sekarang kan sudah Bukan. clear Nanti kena kok. google lagi. Bener yang dilakukan anak jenengan bener. Diblok aja sampean niku Enggak, ndablek soalnya wong tuwek. Ini saya eling-eling sampai mati, Miss, nggak akan kuulangi lagi. Sudah sakit hati saya, Miss. Utangnya piro sampean? Banyak, Miss, itu Bang Titil itu satu hari kadang ada yang nama empat ya, Miss. Itu Saya tanya totalnya sudah utangnya itu. ada berapa, Bu? Itu saya total itu sudah ada 13 lebih loh, Miss. 13 juta lebih. Lah yo sampean iki lho wong ndek Facebook iki wong jahat. Lho sampean ini percaya Ya, gak percaya mbek omongnya anak-anak. Kan ngapain sampean sama sama orang yang sampean kenal sampean jak di omah. Wong-wong teko Facebook kok dijak di omah iki piye konsep jenengan, Bu? Mbak, ingin gini loh, Miss, kan dia itu bilang, anu aku ya jualan laris, anakku ya nak Taiwan, aku ya oleh kiriman kok nggone anakku barang tentang golek anu tangan. Emang kalau anak ngene-ngene bersama aku, ora tak story gitu, Miss. Lah kalau dia punya anak di Taiwan ngapain pinjam sama ibu? Berarti sing ruwet Lah iya jenengan. gitu. Sing ruwet iki Lah iya. jenengan. Gak ono salah mbek anakmu sing merantau. Anakmu ora salah merantau ben kapok sampean iki. Ben dirasakne lek wong gak duwe dhuwit iki piye. Anake merantau iku pingin ngangkat derajate sampean. Lah kok sampean iki dolanan mbek wong sing ndek Facebook iki piye to, Bu, konsepmu, Bu? Ya pikir kula niku ngeten lho, Miss, niki kan utangnya pun clear. Terus Bu, ngenten lho, Bu, bukan masalah utang clear dan tidaknya. Seandainya sampean gak duwe utang kan yo enak to dipangan dhewe, Bu. Saiki sampean saiki iki mbayar utange wong. Ya anakmu nesu ki wajar. Leres napa mboten? Pikir kula ngeten lho, Miss, sakniki kan pun clear. Lah sedangkan kula damel maem tiap hari niku kan bingung, pikir kula nggih saiki ben nggih mangan mae ngoten lho, Miss. Apa yang sampean sampaikan itu bener, tapi masalahnya sampean gak ngesakne anakmu, anakmu ki kepikiran di jenengan. Ngerti nggak? Aku yang krungu ngono ngesakne nek jenengan, tapi jenengan iki ngesakne enggak di anak jenengan. Di fotone anakmu. Maksud kan untuk saya untuk nyaur itu bukan dari hasilnya Iya, anak tapi saya. Bukan, aku tahu hasil nyaur itu bukan hasil dari anakmu. Tapi sampean harus paham. Seharusnya uang gawe nyaur iki gawe mangane sampean dhewe. Leres napa mboten? Terus malah gawe nyaur uang. Betul, saya itu ya menyesal, Miss, sebetulnya menyesal. Ya yang pinjam itu tak gini, saya gini, ben dia aku njaluk nomor anakmu sing nang Taiwan kuwi. Engko aku ben dicicil, mboten dikasih, Miss. Heeh. Ya jelas ngapa dikasih. Ya pikirku kan dia itu kan anu nggak mau ngasih-ngasih, cuma tempo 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 gitu. Ya jelas lah wong sampean sing ndablek kok. Nggak ada yang salah dengan apa yang dilakukan anakmu. Pikirku kan anu tuh saya mintai nomor anak yang di Taiwan. Apa gunanya? Anaknya yang di Taiwan nggak tahu apa-apa. Ngapain? Mau nagih dia? Nggak boleh dong. Nggak ada urusannya. Pikirku ben disauri. Ya ra iso, urusane ra ngono, Bu. Sing ndutang mak yo sing tagih anake piye to konsepmu? Nah, terus itu gini, saya kemarin itu saya ke sana gini. Aku saiki wis ora dikirim anakku mergo krungu anu aku kaya ngene, ngene wis lah wis padha malah aku luwih parah sampean sing enak-enak. Kula ngotene. Salahe sampean iku kabeh salahe sampean sebagai wong tuwek iki gak usah kenal-kenalan wong. Sing penting ki anakmu merantau sak cukupe ge manganmu. Lah apa kenalan mbek wong barang? Bener sing dilakukan anak jenengan ki bener. Heeh, iya. Sampeyan wis Ya, sadar apa ora saiki masalahnya? Sadar, Miss, sadar penuh penyesalan. Saya menyesal Sampeyan saya umur ini. 56 oleh dolanan Facebook didelok tok. Ojo melok-melok komen, ora usah koncoan. Itu anu, Miss, kenal saya sudah ada beberapa tahun yang lalu. Bu, Sudah sampean lek sing ngengkel beberapa tahun yang lalu, sampean koncoan sik bayi itu emangnya nggak akan ngapusi sampean? Ya. Pantesan anakmu milih blokir wong sampean ngengkelan, wong mbek aku ngengkelan. Jelasno lek kuwi mau kancamu lawas. Kanca lawas wong sampean roh omahe yo gak iso nagih gitu loh. Bisa nagih enggak? Ini lah tuh. Ndelik terus loh, Miss, lah Lah ya diparani. Pertanyaan saya, kamu kenal lama, tahu rumahnya, iso nagih apa ora? Nggak bisa, Miss, cuma kalau ketemu itu disemoyan-semayani. Dia tanggal sakmene tak kula parani tanggal sakmene mboten ngetok, malah ndelik. Ngoten. Ya wajar lah, lah iku kudu salah anakmu. Makanya dadi wong tua iki sing adem ayem di omah ngenteni anak. Lah sampean malah konco-koncoan, moro-moroan di omahe wong. Ngapain sampean moro di omahe dheke? Ngopo utang-utangan? Hah? Yang ke rumahku itu orang Paga itu, Miss, kalau Ya tapi saya kan sampean yo rono misan. Nggak ke sana kalau Lah jarene pas nggak nagih rono, kok saiki muni ora. Pas nagih, Miss, Lah iya sampean anaknya itu ro omahe gak iso bayari. Emang jaminan? Lah iya, Sampean rono dibayar apa ora? Mboten. Lah iya terus apa gunane sampean ro omahe? Hah? Sampean gak ngesakne anakmu sing ngosek WC ngono ta? Saiki giliran mangan sampean sambat ndek anakmu. Giliran nyaur utang-utangan awakmu gak ngomong ndek anak. Nesu lho, Bu, anak iki, Bu. Dek iki rela ndek luar negeri damel jenengan, senenge jenengan, masa tuae jenengan ben penak. Lah kok malah utang-utangan, dolanan duit sampean iki. Lah nggih penyesalan sangat berat, Miss. Jan kuweten banget nika. Kuweten dan kena nggih penyesalan Saiki sangat sampean golek parah. Giliran mangan sampean golek anakmu. Iya Iya. kan? Bingung kan? Bayar utang gak duitmu. Kan ya melas jenengan toh, Bu. Aku ki nelongso ngono lho, kok demi orang lain. Wes saiki iki anakmu tak goleki, tapi aku ora janji lho ya. Aku wis SMS anakmu belum dibales. Anakmu ki soro lho, Bu, di luar negeri, Bu, dibentak-bentak wong, lah kok sampean dolanan duit. Duit sing seharusnya mau cekel gawe mangan dhewe. Hah? Nggih, Bu, anu, Miss. Sampeyan gak Saya ngesakne anakmu saiki tangine jam 4 isuk mau wis keplayu-playu. Ngguwaki teleke kirik, ngguwaki teleke kucing. Lah kok sampean dolanan duit? Anu, Miss, itu di sana itu anu cuma orang tua satu. Iki lho nyepelekne wong tuwek lek diomongi kerjaane enak-enak. Padahal sing diceritakne iku belum tentu seenak iku lho, Bu. Oh iya. Nyepelekne sampean lek diomongi. Anake sorok enggak kok, anak saya cuma jaga orang tua satu aja. Iki wong-wong Indonesia yang ini iki duablek. Wong jogo sitok iki, Bu. Enggak, tak omongi sampean, sampean sing tuweke cerewete kaya ngene, meneh wong di luar negeri, Bu. Wong tuwek siji iki cerewete malah nemen, Bu. Anakmu gak cerita sorone. Anakmu loro mlebu rumah sakit emang sampean ro. Nggih ngapuntene. Kari duduk tinggal di rumah diem. Ya ngapain dolanan kenal-kenalan di Facebook jare wis kenal suwi. Nggih, tapi dereng nate mriko nggih terus enten alangan iki ngoten lho, Miss. Iya, tapi Tak apa enek telusuri gunane, biyen. Bu? Nggih. Enek gunane enggak sih sampean niku utang-utangan kayak gitu? Mboten enten, malah merugikan kula. Lah ya sampean meneng di omah, duitmu iki mau gawe panganan. Lah apa kok 13 juta dikekne wong, Bu? Miss, perhiasan barang habis ya, Miss. Iya kan salah sampean dhewe. Nggih, ta kula sing salah terangno. Ta kula akoni kula salah. Kula pun nyuwun ngapura. Mboten kula Bukan baleni. bukan masalah nyuwun ngapura, jenengan jenengan wong tuane, anak anak tetep wajib. Tapi iki gawe sampean pelajaran bahwa kowe iki aja nyepelekne mentang-mentang wong tuwek pengin diajeni sak penake dhewe. Ora, Bu. Ora. Nggih. Jangan bilang ono anak sing durhaka. Wong tuwek ya ono sing durhaka. Nyepelekne uripe anak. Di luar negeri mek jaga wong tuwek siji, sampean gak ngerti, Bu. Salah-salah mlebu penjara anakmu, Bu. Kok kebacut men. Kongkon nunggoni omah dolanan Facebook-Facebookan. Nggih saniki mboten anu, Bu. Lho ya wis Anu, mari kejadian, Bu. Ya wis mari kejadian, mosok ate baleni meneh. Mboten, kula eling-eling sampai mati, Miss, pun mboten. Ya wes, tak golekne anakmu, tapi aku gak janji ya. Iya. Hati-hati Terima meneh lho, kasih. Bu, ya. Aku gak tau nyeneni wong tuwek-tuwek. Tapi sampean kebacut nggih. Nggih, Miss, kula nganu, ngapunten ingkang kathah. Mboten, Iku jenengan sing mboten sakit. Salah. Jenengan mboten salah. Jenengan mboten salah, cuman ngesakne anakmu. Sing soro iki anakmu, sampean gak ero sorone dheke. Karena anak iki ora bakal ngomong. Nggih. Ya wes, dimong putune kuwi. Nggih. Engko Nggih, tak Miss, sampekne matur ndek anakmu. Nggih. Ya wes, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf buat ibu ya, saya bukan ingin menyeneni ya, tapi kalau udah nenek-nenek itu pantasnya memang undur diri, jogo putumu, gak usah dolanan Facebook, gak usah kenalan mbek Facebook. Anaknya wedok, anaknya ono ndek Singapura, jogo wong tuwek siji, tapi nggak boleh loh kamu bilang, "Oh, anakku kerjanya enak di luar negeri," karena enaknya itu diceritakan, nggak enaknya nggak pernah diomongi. Lah, kok dolanan Facebook malah utang-utangan bank titil. Saya nggak tahu anaknya sedihnya kayak apa sampai tega memblokir ibunya. Ya karena toksik iki mau. Saya tuh sedih banget loh kalau saya itu mendengarkan curhatan Bu gleleng. Wong tua pengen diajeni, ngajeni dhek dhewe gitu loh. Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa ini sama